Prewogen. Ya, prewok, prewok. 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 Sampai jumpa di video selanjutnya.
Papatan lo sampe nek ora alas. Apa? Dan kurit. Tang isi. Ana ngiri jalane yupo ya Mas e. Piye Mas e? Piye sih Mas e? Oke maju Pak Pir. Pak Klewer. Maju ini, maju. Neng arep kuwi nek yupan tok ngiri jalan kuwi. Neng kono sik ae piye? Ayo Sam Klewer, maaf. Halo. Halo nae, Pak. Ati grupon buka netok lho. Marono salah gari dhewe. Piye to? Wis BB manut pangkat. Heh, yo pe enak sing nang perawatan kidul. Ayo kae. Bisa nemenan banter-banteran. Mercane kok entuk go niup. Jane liyane opo iri to kok adewe. Ndak tahu. Bu, baso, barang ini ngiyup dewe-dewe. Lho, ini jenisnya yuk adik panas. Nah iya, mudun. Tak kira sepatnya kalau kaya, tambah-tambah kaya, yuk enak. Barang ini Rono, ngerti yuk. Gini.